Pakanan ngene iki lho yu, nek ning nggonku jenenge golang-galing. Ciri-cirine golang-galing sing bener iku sing dadi ku empuk, jerone berongga ngene iki lho yu, dadi gak keplak. Bahane simpel, carane gawe ya gampang. Pokoke cocok gawe pemula sing pengen belajaran gawe jajan. Nah, ngene lho yu carane gawe. Pertama iku ana tepung terigu 250 gram, terus ditambahi gula 3 sendok munjul, terus tambahi vermipan setengah sendok makan, kei garam sejumput. Bahan kering diaduk sampai rata, terus tambahi banyu klopo sak gelas suwir ngene iki yo. Iki langsung disuntek kabeh sak gelas mang, terus diudek sampai rata kabeh nyampur. Sampai adonane dadi koyo ini video ngene iki lho yo. Nah, nek wis ngene iki ditutup, dijarno selama 1 jam. Nah, iki lho yo hasilnya penampakan setelah didiamno 1 jam. Iki siap digoreng. Panasno wajane, terus kei minyake rada akeh. Nah, iki diudek angine ben metu, terus dijukuk ning sendok ngene iki, terus disuruh nganggo sendok siji neh, dadi nyetake sendoke loro ya yo. Nah, bar ngene iki terus diwalik, diwolak-walik ben matenge rata. Genine aja sampai gede-gede, genine cilik wae. Goreng sampai warnane coklat ngene iki. Nek wis coklat diangkat. Wis nang dirikep ya yo. Mas yo iki bahane simpel, gawene gampang tapi winuk yo.